Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitabah Riyadhur Rabihin fi makrifati ma'ani Riyadhus Shalihin. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Khususon kangge sederek-sederek ingkang paring sedekah menika, mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah, maringi slamet saking balak wabah musibah, sehat waras lahir batinipun, saya jembar gangsar kathah barokah rezekinipun, saged istiqomah ngaji ngibadahipun, kasembatan panyunan pandonganipun, bejo slamet dunya akhiratipun. Ahwasul khusus selimu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu ingkang kakentun saking Bu Sarjiem, Pak Basori, Pak Ngadino, Bu Sumiati. Gak kabeh gak dino ngaji ngono lho. Sampun seda utawi sampun kapundhut wangsul wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Almarhumah Ibu Saminah utawi Ibu Darjo Utomo. Ibunipun Bu Sarjiem oleh ngaturaken undangan pengajian. Bapak-bapak, ibu-ibu, estu sak mangke dalu badhe isak utawi jam 8 tekan jam 9 dipun aturi tindak rawuh wonten Srambi Masjid Al-Muna nggawa andukuh sabda dadi. Ngaji kitab Ngukudulijen. Sedaya mengke kakung putri sedaya kaaturan tindak rawuh wonten ing Srambi Masjid Al-Muna Nggawoan ngarep SMK Sabda Dadi. Keyongan ngulon titik. Bahasanipun kitab Ngukudulijen bahas masalah hak dan kewajiban suami istri. Mangke dalu kula wacake kitabe. Sing maca kula mengke. Lan estu awit saking pengurus pengajian saha takmir masjid ngaturaken sanget agunging matur nuwun. Ingkang kaping 3 estu sedaya jamaah kaaturan dahar.
Yo didahar sik. Didahar sik. Sik. Nomor piro? Wes. Hmm? Hati nomor loro. Kene kan kundulan iki. Buangan Ibnu Abbasin to. Kowe yang kan buangane, ha? Oh. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Pola matur sapa rajul sing takon Kanjeng Nabi dembe nika. Hal alayya ana ta iku tetep ing atase kula ghairuhu tawi sakliyane poso Ramadan. Kala mongkon jawab sapa Kanjeng Nabi la. Ora ana ila an tatawanga kejaba yen to poso sunat sapa sira. Dinek takon kowe poso Ramadan krana sing wajib poso Ramadan. Ha terus salah siji rajul takon meneh, liyane niku nggo kula ana apa ora Kanjeng Nabi? Ora ana. Bab nek liyane poso Ramadan, poso sunat nek liyane. Sing wajib iki mung poso Ramadan. Dadi nek liyane hukume poso sunat. Kejaba nyaur utang lho. Nek nyaur utang wajib. Maksude nyaur utang poso. Ya nyaur utang duit barang iki wajib. Nyaur utang duit barang iki wajib kok terus arep meneng wae senengane. Padha wajib yen. Tok-tok iki ora paham. Lah nek utang nyemrimih nek nyaur nesu nek ditagih. Oke banget to sing angger ditagih do nesu kae. Tobat. Kamangka nyaur utang terkait karo duit apa bondo liyane. Ipo bondo liyane niku wajib nyaur. Nek ngantek ora nyaur ngantek mati Kanjeng Nabi ora gelem nyolatke sih. Ha nggih wong sing ngutangi mah donek-onekke kok. Wong sing pas ki sing onek-onekke sing ngutangi nek iki mah sing utang sing onek-onekke. Mora-mora ngisen-isenke lho. Le muni iki le muni mora-mora ngisen-isenke. Wong ra mara we mesti tak sahur lah iki endi wong le molor we cetha wis karo tengah taun kok muni mesti tak sahur. Kula wis tobat karepmu nek ra dakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Wis pokoke nek nggon wajib poso sasi Ramadan. Nek liyane Ramadan poso ki sunat, Senin Kemis sunat. Dawud sunat. Poso dina putih sunat. Poso tarwiyah ngarofah sunat, 10 sura sunat. Tur rasa ngrembug poso.
Ketemune ming ora tau poso kok. Kula sing isin kula iblas ra tau poso e. Blas ra tau poso. Kala ngendika sapa si perawi wa zakara lan nutur lahu keduwe rajul sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nutur az-zakata ing zakat. Faqala mongko matur meneh sapa rajul mature hal ngalaya ana ta iku ing atase kula ghairuha utawi sak liyane zakat. Kala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi la ora ana liyane. Ila anta tawanga kejaba yen to sunat. Terus nutur zakat nerangke zakat. Nek kaya kula liyane zakat kira-kira iso ngibadah cucul bondo apa mboten Kanjeng Nabi. Nek sing fardhu ra ana, pokoke kaitan karo bondo nggo awakmu ki sing fardhu mung zakat. Nek nggo awakmu sing fardhu mengkur zakat. Liyane niku ora ana kejaba sunat. Lah nek sunat oke. Misalkan sedekah. Niku sunat. Ngekei hadiah. Niku sunat. Infak nang masjid ngeten iki niku sunat. Hibah memberi sing kira-kira barang men dimanfaatke tanpa ana syarat-syarat tertentu niku ya sunat. Nek sing wajib pokoke zakat. Nek menehke bondo lho. Iki ya rasa diterangke dawa-dawa wong ya mingkur cetil-cetil kowe kok. Ya tuwas ya ming kesel tok. Kowe lah kaitan karo zakat ki gilane sih nek hadise nika sing ten tarhib wa tarhib nika niku ki hadise Allah bakal nyiapke rantai saka neraka kono dawane 35 meter. Terus engko wong sing ra tau zakat kuwi dicangar nika. Dicangar terus rantai niku dilebokke lewat cangkeme niku. Sing ra tau zakat ngantek njebos tekan bokonge. Wadi cangkem jebos tekan bokonge terus karo malaikat dubeng-ubengke ngeten iki. Karo andar-andar iki lho siksane wong ra tau zakat ki kok ngene iki. Lho kok ngerti kaya ngono kuwi sebabe nalika Kanjeng Nabi dimikrajke. Ten mriko rak weruh gambaran-gambaran undu-unduan sing apik maupun siksane sing elek. Termasuk kaya keten niku diwiruhke Kanjeng Nabi niku iki lho. Mula Kanjeng Nabi terus nerangke ning umate. Siksane wong ra zakat iki ngono kuwi. Agek sakniki wong sugih-sugih tenan. Agamane ya Islam tenan. Bayarane per bulane ra main-main. Sak titik-titike bayaran per bulane 40 juta. Per bulane lho niku. Blas ra tau zakat. Blas ra tau zakat urung kok sing sak dhuwure kuwi. Bayarane ratusan juta per bulan. Ning ya wonge ora anggota ngaji iki. Sing bayaran-bayaran semono kuwi ora anggota ngaji iki kok ya. Nek iki wis pokoke ya wis 600 ping 4. Dadi sak yuta 200 ping pindho iki berarti 24. Sebulan 24. Maksude 24 iki mengkur 2 yuta 400. Kuwi menghitungan. Lek ngitung semono kuwi cak-cakane wis pokoke iki minggu esuk ta iki? Wis ra nyekel cak-cakane. Wis ra nyekel, mula le tengok kalau slonjor-slonjor kae.
Mbok kae wis teng klenyer kok ya wis ra nyekel blas. Nek ya malah aman ora sah zakat malahan wis ben. Nek sing didit wae tenan. Siksane wae gilani. Gek diterangke meneh upamane rante niku sak kolongan saka rantene petil, sak kolongan nika. Petil terus ditibake ning bumi, yekti kabeh bumi gosong hancur mati bumine. Ora kuat ngrasake panase rante saka neraka niku. Ning niku mengke dienggo ngukum wong-wong sing do ora gelem zakat. Nek pengendikan ringan Kanjeng Nabi ngendika wong ra zakat ki sak suwene ning alam donya salate ra ditampa. Ngantek tekan arep mati kok tetep posisine ora tau zakat, matine mesti mati kafir. Wis mesti niku. Mula sing do sugih-sugih zakat to. Lah nek pengen ra zakat ya pokoke kere yo. Kere yo. Karek milih to. Zakat ya ora akeh, ming 2,5% wis pokoke bodhon. Bondone jenengan pira niku dijikuk 2,5%. Setahun pisan. Oh, ming 2,5% setahun pisan. Kaya demben kula matur. Duwe singgahan 50 yuta. 30 wis lah. Duwe singgahan 30 yuta. Niki iki ming dijikuk 750.000. Wes, engko terus keke kiwa tengen riku 750.000. Sesuk setahun meneh isih duwe 30 yuta, jikuk meneh 750.000. Wis ngono kuwi abote sepira to? Wah, ini ya musuh wong cetil iki tetep. Wong dede 30 yuta pengen jagung bakar we ra turuti kok. Eman-eman ndak kelong. Sakarepmu selingkuh malah. Lah nek liyane kuwi sunat, sedekah, sunat. Wong nang kono ki ana tembung cucul bondo iki werna-werna aja digebyah ya. Tembung cucul bondo iki nek sing wajib zakat. Terus engko sing umum nggo piye-piye ana jenenge sedekah niki sunat. Iki terus ana meneh infak. Infak iki disalahke nang masjid, nang sekolahan, nang majelis-majelis sing umum nika infak. Ana neh mengki hadiah. Ati aja gebyah-uyah masalahe wong radong ana sing kandhae. Ana sing kandha pokoke bondo iki jenenge nek cucul infak. Ngantek ana sing nerangke iki wonge ketoke sengit ro kiai ketoke. Lah nerangke kiai panganane haram kabeh wong pendak dina mangan bondo infak ngono lho. Dadi dhek ora dong rincian tembung saka playune dhuwit ora dong seolah-olah kabeh ditembuke infak. Mula le ngoneke tetep panganane ya haram kabeh wong pendak dina mangan bondo infak. Lah kok mangan bondo infak piye, Je? Angger ngaji dikai amplop kae. Wes. Iki omeng radong meneh iki ya, En. Nut. Dizakati to? Zakat tok iki. Dizakati. Nggih wong sawah niku nek niate dienggo simpenan karo tak centelke sawah ndak kelong. Nah, berarti rak simpenan to niku diyakati. Setahun pisan. Apa padha to jenengan nyigahke dhuwit karo nyigahke sawah karo nyigahke emas padha to? Padha persis lho. Kula singgahke emas, kula singgahke dhuwit, kula singgahke sawah kan padha. Makane setahun pisan diyakati. Walah zakat niku ki ora kelong ora lunga, ning niku ki akhirate jenengan ora sae iman-iman lah jenengan sesuk sing ngunduh kok tak nyentelke nggo akhiratku ngono kuwi niku.
Amengke 2,5% saka rega sawah niku. Niku sing bahasane pokoke nggo singgahan, dienggo simpenan. Wae tenan ana wong ngarani niku lemuni kiai panganane haram wong pendak dina nampa infak. Lah nek ngaji terus diamplopi kae iki jenenge lemuni infake. Kamangka nika bisarah, bisarah niku maknane bebungah. Bebungah iki nggo bisarah, maksude nggo bebungah. Bahasa umume dienggo tanda terima kasih. Kuwi kok terus waton apa-apa infak. Kuwi ya ora mesti ngekeki we kok. Well, aku lagi waton ora ngetke jam to. Pokoke ning corokan wau dalu iki kon ngisi pengajian Muslimat NU ning Gondolayu. Gondolayu kae. Kowe tantu gunjetis kae. Gek wis diomongi beto montor lho Pak nek nggo mobil mboten iso, masalahe mlebune kulon jembatan niku gange cilik banget. Wah wis ngetigi ndono nggo miyo. Tekan kono bengi iki ra ana wong. Nang masjid ngono ana takmir do rapat kae nyuwun ngapunten. Masjid iki pundi angger iki? Wah. Pak Kiai to. Weh lah kok sepi. Lah muni pengajian, sesuk-esuk kok nggih Pak lha muni wae. Aku wis tenanangan tekan kono sesuk. Mosok mboten maca pamflete, Pak. Tak ungaki jebul jam 8 tekan jam. Sing goblok ya aku tak pikir-pikir. Wah. Ngeri tenan. Jualan niku macet-cet. Reka Satra untung nganggo motor iku. Ngalor jualan malam Minggu jan sak nggon-nggon macet. Tekan kono iki jebul kleru iki engko le ngaji. Mengke jam-jam 8 tekan jam 10 niku nek undangane 8 tekan jam 10. Niku kan rangkaian acarane mestine ya ora ming sitok. Dadi mendine kula ya jam 09.00 munggah. Muslimat NU rika. Wah, gek kula nggawa ibune karo anak kula sing bayi kae sih. Gek kamangka nggo motor miyo gara-gara ora oleh nggo mobil kuwi. Wes bismillah niat plesir aku. Ketoke ya muni bismillah atine mbuh sikil papat tok ketoke. Pahit. Pahit tenan. Dadi bapak-bapak ibu-ibu nek cucul zakat nika ki aja kok mikire aku kelangan. Salah besar nek jenengan paham. Iki ki aku kelangan mboten lah padha karo jenengan ki tuku swarga tek 750 karo rokib dicatet 750. Kaya jenengan nyemplungi nang kene iki tek 10.000 karo rokib dicatet 10.000. Sesuk sing ngundungi jenengan ora ilang blas ya iki. Ilang nang ndi? Wong nggo jenengan kok ora nggo sapa-sapa kok. Mula zakat ki aja paham aja duwe penilaian aja duwe ngen-ngen wah kelong 750 mboten. Mula nek wong sing paham iki ki aku sesuk cetha mati. Pindah alam burine. Dek sangune mbono iki ora ana liya kejaba mingkur ngamal. Wong nek kur bondo-bondone ora bakal gegawa. Sangu kurana iki ming ngamal kaya minggu kliwon dek mben iki lho. Allah ngendika ning hadis qudsi la tariqa ilal jannati illa bingamalin nggih minggu kliwon iki. Ora ana dalan nggo menyang swarga kejaba sangu ngamal. La tariqa ilal jannati illa bi ngamalin. Mula jenengan mlayokke dhuwit nggo zakat niku dadi ngamal, sesuk nggo sangu rono. Nek imane karo ngendikane Allah kandel lan yo paham banget jebul mati ki sangune ngamal 30 yuta resmine 750 ki malah kepara tambah ya.
Bundurke sak yuta apa tambahi meneh le cucul karo tengah ngono. Wah, iki arep tanggo sangu mati je. Nek kur sing 29 yuta engko mbok tak gawa apa ora? Nek tak longi sak yuta ra sing 29 iki mbumbuan. Iso mah mingkur diseleri anakku. Iso malah mingkur dijolak-jaluk karo anakku. Sing cetha nggo jenengan ki sing 1 yuta apa sing 750 kuwi. Mula nek sing paham aku duwe 29, aku duwe 30 yuta. 30 yuta iki nek posisi neng singgahan, neng bank, neng omah ya wis ora bakal dadi ngamalku engko nek aku mati ora dadi sangu. Mula tak longane tak nggone sangu. Tak longane tak nggone sangu. Gandeng paham muni tak nggone sangu arep tak longi 2 yuta. Ben wong ya nyatane tak longi 2 yuta ki isih 28, isih 28 yuta, kek 28 yuta ya akeh tenan ya. Nggo tuku Nmax bekas wis oleh. 28 yuta nggo tuku Nmax bekas wis oleh. Nek kur nggo ngentepi ndase pecah wisan. Sing do cetil-cetil. Iki mikire ngono iki aku ki arep golek sangu sesuk arep tak nggo sangu rono. Kamoko cetha rono wong saiki wis gerang-gering kok. Ya wis gerang-gering iki. Mau arep mangkat ngaji wae ketoke ngombe obat sithik. Ndak selak telat iki ya. Iki yo mbok dikorokno ngantek kaya ngapa nek ketemu wong cetil tetep tok-toke ra krungu tak omongi. Musuh cetil ki angel. Niki karek praktek. Diomongi ngeten niku si rajul fa'at baro banjur mungkur sapa ar-rajulu si rajul. Wa huwa khale utawi rajul iku yakulu ngucap sapa rajul. Ngucape wallahi la azidu ngala hadza. Wallahi demi Allah la azidu ora bakal nambahi sapa ingsun ngala hadza ing atase iki. Wala angkusulan ora bakal nyuda sapa ingsun. Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane aflaha. Aflaha bejo sapa si rajul in sedekah lamun temen-temen serius sapa si rajul. Oleh keterangan saka Kanjeng Nabi ngeten niku si rajul mau terus pamit nggih nek ngeten kula tak nyuwun pamit Kanjeng Nabi ya ngati-ati. Lan kula ya janji demi Allah ora bakal nambahi, ora bakal ngurangi saka napa sing jenengan terangke niki. Sak kamat-kamat, sak rupa-rupa insyaallah ajeng kula lakoni. Salate kula lakoni, poso Ramadane kula lakoni, nek duwe bondo zakate ajeng kula lakoni. Ora nambahi, ra ngurangi. Jawabane Kanjeng Nabi qad aflaha in sedekah. Nek pancen iso ngono kuwi nyata-nyata bejo kemayangan kowe. Dadi cara wong ibadah ngeten niku ki misalkan jenengan jiko sing fardu-fardu tok upamane. Saka urusan ro Allah salate sing fardu misalkan 5 wektune nika. Terus urusan dinggo ngresiki ati karo awak poso Ramadan tok. Liyane poso rasa misalkan. Terus di bondo ya zakat. Wis ngeten iki wae. Engko upamane dipraktekke tenan secara serius in sedekah, secara konsekuen konsisten, bejo. Bejo wis. Niku nggo pendasaran, praktekke urip ora bakal iso ngono kuwi. Apa meneh urip ning tengah warga masyarakat. Engko pang-pangane tingkah, pang-pangane ngamal akeh banget to. Wong ngamal karo kahanan ki ngepang sing werna-werna kok ya. Iki rak nek ijen. Ijen ngeten iki dadi ya ming salat, ya ming poso Ramadan,
ya ming zakat. Lah ning kok ngepang dadak ndi bojo barang. Akhirnya gawean ibadah sing terkait karo bebojoan iki dadi jedul ting jedul wae wis. Ora lanang ra wedok ora terus do jedul. Ngibadah-ngibadah sing ana kaitan karo duwe bojo. Bar kuwi duwe anak. Akhirnya ngibadah sing kaitan karo anak jedul meneh. Metu saka omah jenggunuk kepethuk tangga. Jebul kiwa tengen kita akeh tangga. Akhirnya ya ngibadah-ngibadah sing magepokan sambung rapet karo tangga ya akeh banget. Lan kaya keten iku ora iso dindani. Arek endo piye? Wong nyatane metu saka lawang omah ya pethuk tangga tenan. Kadang urung metu didodhok. Ha kita nek ro tangga kadang urung metu didodhoke. Kula nuwun, Pak. Pagi krungu kula nuwun kene metu. Wah enten apa? Niki enten sedekahan. Lho tangga wis ngulungi sedekahan ngono kuwi wis. Kaya wingi sore kae dulungi sedekahan. Sego sak kotak ditambah snack sak plastik. Wingi sore segane sak kotak, snack sak plastik. Lah ya urusan ro tangga ya ngono kuwi. Akhirnya terus dengen-ngen walah tangga do gatekke, tangga do apik, ben sesuk nek aku ana ya tak gentenan ngono kuwi terusan. Kamu kok ya ming sesuk nek ana gek ketoke ra tau ana iki. Yo ming wong cetil nek muni ra ana ya. Insyaallah ya ana lah ora kok terus ra ana iki ora insyaallah ana. Engko agi ning jero omah ngono urung sida metu wis ana ngibadah anyar meneh. Sing wedok takon. Kene njaluk dite, Pak, tanggone tuku lombok karo brambang karo tempe basa. Wong dina iki aku arep nyambel tempe basa. Akhirnya gelem ra gelem ngibadah, ngulungi duit sing wedok. 6.000. Lah kon nggo tuku lombok, nggo tuku brambang karo tempe basa ya 6.000. Karo sing wedok ditampa duntel-untel bandemke raine sing lanang. Rampung. Lah apa ya dipas ngono kuwi wong wedok sekali metu tekan warung. Wah, wis brentek-brentek. Tujuane tuku lombok engko apa-apa dituku jek. Mesti mremen nek wong wedoke nek blonjo mesti mremen. Mulih ngono wis nggo wortel kae. Sing lanang takon, "Lah muni arep nyambel tempe bosok kok tuku wortel?" Lah apik-apik jemaneman. Dadi ming weruh le apik-apik seger-seger dituku. Terus le muni murah padahal ya umum regane ngendi-endi ya semono kuwi. Kok murah. Mulane nek ditembungi njaluk dite kene Pak, tanggone tuku lombok, brambang karo tempe basa, wong aku arep nyambel tempe basa. Ngene nek wong lanang sing paham nyoh kilo nyoh 100. Wah, mesti langsung kelepat. Duite templek ning bathuk kae, kelepat. Senenge pol. Ning niki wong lanang-lanang wis do mbantah kok. 100 iki ya dite sapa. Wong cetha wingi sore wis tak keke kabeh kok. Ya mbok menawa nek wingi sore wis dikeke kabeh, saiki wis ra nembung. Wong-wong sing nembung iki sing ra tau dikeki iki kok ya. Maksude ra tau dikeki iki nek ra nembung ora dikeki. Mula apa-apa nembung, apa-apa nembung. Wingi ibadah mbrentek ta akhire ora ming zakat salat to. Mbrentek tenan.
Kadang sing lanang lemburan, nyambut gawe nang omah lembur. Liyut ngantuk wae terus langsung menyat sekole tenguk. Nendang sikile sing wedok. Dies no tulung gaweno kopi ngantuk banget ya aku. Kene lembur kayak kowe meng ngorok. Sing wedok terus mak geragap tangi ngibadah meneh Bu jenengan. Wah wis akhirnya ngibadah iku kuat banget, yakin kuat banget. Makane nek wong sing dingelmu pisan ping pindhone iso ngelola kahanan. Sak polah-polah, sak tingkah-tingkah iso dadi celengan ngamal soleh. Sak polah-polah, sak tingkah-tingkah waton rakokan gersula. Rasah kokean grantes pokoke wis yak tandangi. Ning nek angger kokean gersula, wegah rekoso, keset memengan, wah iki sarwa abot. Urip ki apa-apa sarwa abot. Ku nek dikon menganane nesu. Gawe kopi wae gemromang ana wong wis turu ya digugah. Ambok yo gawe dhewe. Le ora paham kene iki yo ngantuk sayah sawan temandang. Wah wis pokoke golek tembung-tembung dienggo pembenaran diri, golek tembung-tembung dienggo pencitraan. Karena ngene mengkur men merasa bener, men merasa apik, ora mikir aku ki arep nyalangi ibadah. Ning nek arep nyalangi ibadah ngamal saleh ora mikir. Gawekno kopi, wo siap. Ngantuk kae siap. Ya, ngantek sing lanang nuwun ya Bu. Lah kuwi nalika muni nuwun ya Bu wis jenengan swarga karena sing lanang lega. Kayak swargane jenengan ki pas sing lanang lega ngeten niku. Gek ming gawe kopi, cucul tenaga, ra cucul bondo. Iya karek delok gaweane Bu. Lah nek sing ngakon sing wedok iki kira-kira engko oleh pahala apa ora? Ayo karek gaweane karo karek ling lakoni. Misalkan sing wedok akon, terus sing lanang gelem temandang. Di sisi lain sing lanang seneng temandang ngeten niku. Ya sing temandang ya oleh ganjaran kok ya. Sing ngakon lha mung ngakon kok oleh ganjaran. Oleh penak timen mengakon isih diganjar. Di logika ora masuk akal. Jajal mangen ngen Bu. Wis akon diganjar nek ngono mbok aku terima akon wae. Ya di logika ra masuk. Lah tene penu mengakon kok diganjar. Ngendi ana. Ya otomatis sing diganjar sing nandangi karo sing dikongkon kok ya. Lah misalkan sing wedok omong aku arep rewang kae tulung kum-kumane kae kumbahana. Wong aku wis dibacut ngekum sak ember kae. Gek iki aku arep rewang. Sing lanang ngomong, "Ah wis tinggalan kono engko tak urusane." Ha iki sing diganjar ya sing lanang kok ya. Ha sing wedok mengakon ngumbahi kok diganjar. Terus tulisane piye? Nyoh kowe tampa ganjaran lek akon umbah-umbahno. Wangel banget kok ya. Sing lanang kicah-kicih kae terusan. Wah ganjarane gedhe niku. Kamangka ora duwe mesin cuci ming manual e. Buati disikat, dikuceki tangan, disikat, dikuceki tangan. Ngantek keringet karo banyu ki campur kok. Wah niku top nek niku. Tenan nek jenengan iso ngelola kahanan, ngelola wektu, ngelola berbagai macam napa sing jenengan adepi bismillah niat ngibadah. Wis kabeh dadi ibadah. Tenan kabeh dadi ibadah. Rasah mikir piye-piye. Kadang kokean mikir, kokean gatekke wong, kokean muni nggo wong mah dhek ra kok bertemandang kok ya. Wis wong liya iki piye-piye sak karepmu aku ora butuh ngerti. Sing paling baku iki aku tandang ngamal rampung. Kan kerep wong ki omong dadak agene galo kae, bojone kae. Gene galo kae sing lanang.
gene galo kae sing wedok dadak ngono iki lho rasa kae. Oh dadak mikir kae mbok awake dhewe ora apa-apa kok. Oke banget sing apa-apa lah galo kae. Sing lanang nyatane ngene galo kae, sing wedok nyatane ngene. Wah ora ana enteke. Engko nglinguk nengen galo kae, nglinguk ngiwa galo kae. Sing ra galo kae nek ngetke munggah agian. Nek urip ngeten iki gatekke wong dene ndono ndono mburi weruh kabeh. Gah aku nek karo gatekke kaya keten iku ora ana enteke. Kadang nek wong wedok penak bojone kae galo. Wah, lah kok terus ngukur ngono saya ora mutu to iki. Lah kok penak bojone kae, lah ya wis urusane dhewe-dhewe kok. Jatahe dhewe-dhewe kok. Lah karang kono bocon DPR gek jenengan bocon laden tukang ayo beda. Oh, aneh-aneh wis wis. Oh penak kae ora iso. Wah wis iki blandang iki wektune. Niki riyen. Terus sesuk bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Inna nasaluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nasaluka al afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, paringono kita sedaya kanugrahan sehat waras lahir batinipun. Tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun. Paringono kita sedaya ya Allah, nugraha saya kuat kandel iman Islam kita. Paringono pitulungan saged istiqomah nggen kita sami ngaji lan ibadah. Ya Allah, dadosno ati kita ati ingkang ikhlas, ati ingkang sabar, ati ingkang tansah ridho dhateng peparing-peparing panjenengan. Paringono kita ya Allah, nugraha anak putu ingkang saleh salehah, ingkang slamet bejo sukses donya akhiratipun. Ya Allah, cekapi hajat-hajat kita ya Allah. Gampilaken sedaya perkawis lan urusan kita. Mugi panjenengan ngijabahi panyuwunan saha pandonga kita. Lan nylametaken kita saking balak, fitnah, wabah, musibah. Paringono kita sedaya derajat pungkasan ingkang husnul khotimah. Rabbana afrigh ngalaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.